Secara sangat jago, kantani mungkin kerapi kantanisan. Ngadek le, mungkin tak alam ujuri. Kita alam ujuri pripun lho lah. Kayak mana Pak Kapolsek ugi kasih kantong mindah lho. Mak gua ada goro-goro biasane. Oh, Pak Kapolsek sabar kok piye ini ya toh. Kasih nenggani lho yo mamane aku yo. Pokoknya kula ra napa-napa ora njaluk ulah-ulah saking warga mriki, oleh-oleh mengkronya donga pangestu, mugi-mugi seni tradisi tetep ngrembaka. Oh iya. Paringan lancar dumugi Klaten malih. Mulai nyuwun setunggal panitia mawon sing ngeterke kula wong nek mulai jam 3 bengi wong wedok ra nggih resikone gedhe. Nek mung kalung terus sing ilang mboten napa kehormatan kula sing terlalu. Yo aku sing paling ono nek kalunge paribasan kok ono nggo ngurangi aku jek nggo ngresiki rezekiku nek Kok bolong-bolong kole. rembut kaya mangan. Apane? Kok bolo-bolo kok. Lah kene iku lho kole nek kehormatane kerenggo biasane ya tawa kok dadak. Kan dingin. Saiki kamu tuh bengi nyemet ae, biar metu bengi nyanganane ke 30 lah. Ya wong kuwi. Biasane nek ndi kowe iki? Hah? Biasane Di sana salah satu barowo di sini. Di sini. dari ini dadi wong wedok iki kudu sing apa jenenge kok apa meneh wong wedok Jawa. Wong Jawa kuwi apa wibawane kan dhuwur. Mulanya saya ono Kiai Putri nek sing belum berhijab lho nek wong Jawa dhisik lho. Jadi salah satu Presiden Republik Indonesia Insinyur Soekarno kuwi kagum dengan pasangannya karena dia menggunakan kain kebaya dan sanggulan. Oh iya. Makanya ini kira iso meminimalisir tindak perkosaan. Tapi masuk arep perkosa gak bledek taden ya setengah jam dhewe to karane. Nek nek anggoro ini juga jam koyo wong ditapake. Otomatis lek Pak Protro. Lah nek Pak Protro kan kok gak kesuwenen ora kasih dorong. Terus nganggo gendungan rak pentole nang mburi. Otomatis senajan wong wedok aja mending lho. Degek menatap ke depan bahwa kamu itu juga berhak menentukan nasibmu sendiri, orang mengatur wong lanang. Wong wedok nek iso keker-keker sak mambune. Wong wedok golek sak mambune. Duite wong lanang, duite sak keluargane nek duite wong wedok duite dhewe. Wong lanang ra etuk ngrusuhi duite wong wedok. Kali lae saka wong wedok. Ya ora etuk kok nek etuk ijennya Pak Gonen sik, gandeng kene dadi takune sok dijoli ngono disilesek ra apa-apa. Dadi utang Utang. Aku ora wong wedok diplek-plek malah adu jabul. Atuk kuwi. Iya. Ben Bre, iki ora pamungkutan saka KFC Semarang. Dari Semarang. Usul rene. Nah, saka Gendong Semarang kamu usul rene. Benar tuh ya. nggih. Kesake menapa? Gubuk Asmoro saka Mas Kahar. Untuk Mas Udin. Nah, bapake sapa iki? Gesit. Nah, ya. Satu lagi. Gubuk Asmoro. Bekas Maro Pak Widi menika wau sakit rindu. Nggih, bekas Maro Ditawani ya, Bri ya? ditawani nggih. Ya, enak. Konteks bawa. Konteks bawa butuh Asmoro. Ayo, Dek. Siapa Kak? Jenengmu? Nama saya Linda, Mbak Frida. Ya ampun, tidak sing wedok tenan iki ngene iki lho, suarane. Piye, Bu? Prejengane ya ngene. Iki apa? Wong wedok kok pralon. Oh ya di sini bisa ya cantik ya seksi menjelang menopause nih lho kalau Kon nitike gampang kok. apa? Nggon suara wis beda. Bedane Angger mu nindok ngono mesti gak terus beda. Ya kok nindok ngono. Dok. Terus Yo. beda ta andane. mikir ya ayo mikir ya mesti do tinyak do nyantet aku sekali kita elek mesti do serek karwak Masa mikir ta le? coba nih Nyoba. Ijo. Ijak kene. Ndok. Ndok. Dok. Mikmu sing ira. dok Iya. Mau le. ayo
Padune sing kesenggan ngesir aku kan tak ladeni. Ya sesuk to Mas, aku jek pegel-pegel. Iki mau kamu sodani. Karena dia dipenake dia. Ayo, Dek Linda. Ayo kalian. Halo Ani. Ani. Kali Pratiwi kuwi. Saking ya Nggih. Saking dene. Dari anu air biru. Nyingkar nyingkur Enak. wiwi kane nyingkar Ki anak wedok. Oh, Ngapunten nggih Mbak Badhe Apri. ngapen satu bengi. Nek gredeg ngapunten nek enten suaranya apik banget lho. Kira tomato ana, kira tomato Iki iki. mboten apa-apa wong kata iki mboten uci wani gek wedok ayu suarane apik. Lah gek lanang dandang wedok tuwa sisane. Urip sisane. Iya urip sisane. kok yo makat. Heh, Tak jek geluk di menungsa. Lanang kok gelungang suarane elek wong elek. Lanang to, gelungang to. Tak jek geluk di menungsa. Sagui. piye ta iki? Aku dhewe ta. Aku tak lupa ya, beri parises kok mulai metu. Wong wedok Paris aku. yang kemutan lelampahan kang Ajaknya ya no, rapo proses. Ojo menes kowe termasuk mintamu wis kuat. Nggih. Sama aku ajaknya. Pripun? Ajaknya ketemu wong lanang jarak 2 kilo apa wis ngoplok. Lah nek ketemu apa? 2 kilo lho, saking yo mbuh yo ngoplok ketemu wong lanang. Lah jarak 2 kilo ora dikatakan ngoplok. Nek nyang sisan mah ora apa-apa. Kira nyang ra nggih kakuan nggih. Mulai kok ya Tuhan. Pak polisi yo ora bedhe iki, Pak. Nyaki maksudnya nyambut gawe lho, berikan Oh, sama yang wayang sinden ngono sampe Betul Kak Yanti? tresno tulus nadyan ing bukas
Aqua. Oh, lambemu. Aqua. Mobar kae. Mulya aja ngono kok Aqua kok sewu. Oke, lanjut. Catatan sajane saking KFC Winduk Semarang kenapa kali-kali lagi menikah ya. Ayo saya terus soal mau kita kenang lagi Mangkupuro no apa sakit Indonesia ya sing panggilan mau ya iya kita dilangan datang nyokot gelungan ya rasa apa sakit rindu siangnya sih jadi MC loh. Begitu dahulu saking kamu makanya saya kalian Setio Laras sebelum lagu Sakit Rindu hadir bersama Princess Aprilia dan juga Supipe. Iya. Oke, selamat menyaksikan. Baiklah. Jadi memang kelas sepi suasana. Jawa Timuran enggak. Makanya rencana setelah isin. Spesial buat Pak Widi.
Ora usah. Nipun ngeten kok kanggo dulu. Masa ya ora marem iki ngene iki ya. Muni-muni ya. Lagi sinang nak. Iya. Lali. Mimin Apri. Nggih. Guyon ra krasa meh jam 1 kurang 10 Nah, menit. iya. Ya toh. Kok atine seneng nyambut gawe kanggo ati niku mboten raos. Mosok Nek mosok. perkara lakon ora tutup rawon, bacot kemarin sesuk bengi dino ya. Ya sampe piraga ya. Kok sedulur kok ora sedulur. Ya.